nanti kiai pakai bahasa apa? Ya bahasa Indonesia, saya tidak bisa bahasa Inggris. Betul kiai? Loh, kok betul gimana? Ini kan Nusantara. Nusantara itu artinya semua antar negara di ASEAN ini satu nusa. Jadi yang asli adalah bangsa Melayu. Sing gak Melayu iku wong sing saka liya negara. Kayak Indochina, jadi Indochina mereka banyak dicampuri Cina. Tapi yang asli Melayu. Lah orang Melayu ndak ada kecuali agamanya apa? Islam. Wah, wis oleh bahan aku nek ngono. Jadi wong niku ya kudu ngoten ana to kemu. Wes aku ngadeg tak. Gua artekno Nusantara. Sampai oleh ku ngartekaken Islam itu tidak sama. Dimanapun wong Nabi sendiri waktu memasukkan Islam di Madinah enggak ada perang. Tetapi di Najd perang. Nabi mengembangkan Islam di Yaman. Malah orang Yaman dihargai. Sampai Sayyidina Ali diancam. La tu'zuhum. Jangan kau sesalkan orang Yaman itu. Fa inna du'a'al mazlum laisa la tazlimhum. Fa inna du'a al-mazlum laisa bainahu wa bainallahi hijab. Yaman. Jadi Nabi memasukkan Islam di negeri Yaman. Orang Yaman sebelum Islam sudah dihargai. Dan tata caranya lain, enggak ada yang padu. Nah, kita bangsa Melayu, Nusantara, ini harus tahu apa ciri khas Nusantara. Wukandani tulisan ini saja loh, baru kita bicara tulisan. Ini bangsa kita Nusantara mempunyai tulisan yang tidak dimiliki oleh siapapun di kolong langit ini. Tulisan apa? Tulisan miring. Singkulong nggih tulisan miring. Jadi kiai Islam datang yang diajarkan harus bisa nulis miring. Makna di kita prak miring ya. Carikan di negeri Cina yang mewajibkan tulisan miring kan tidak ada. Tapi di Nusantara, di Indonesia, di semua Nusantara wajib orang itu kalau ingin jadi ulama tahu tulisan apa miring. Kalau ini hilang pasti ulama itu hilang. Terus ulama orang itu insya Allah ulama. Saya ini jelek-jelek tak kandano. Guru saya ada yang dari Malaysia, Syekh Abdullah bin Nuh. Ada yang dari orang-orang Batak. Ada yang dari orang Aceh. Pokoknya saya gurui semua bangsa-bangsa ini. Itu semuanya apakah orang Malaysia, Filipina, Kamboja? Pasti kalau ingin jadi kiai tahu tulisan apa? Miring. Tulisan miring hilang kiai. Mulane saiki entek kiai mergo ora iso tulisan apa? Miring. Ndak iso. Ini tulisan miring ini jadi khas tidak dimiliki bangsa Arab. Semuanya Arab ndak ada nulis miring. Cara Arab nek ngarani ta'liqat. Ta'liqat itu artinya ditulis, makna ditulis gini. Dikai napa angka. Alhamdu dikai angka. Alhamdu wassanalu dikai angka ta'liqat. Tapi kalau kita miring. Istilahnya kalau Indonesia Timur miring. Kalau orang Jawa makna gandul. Kalau orang Melayu makna pegon, kan sama ini. Sebab bangsa Melayu ini hanya dua yang besar. Melayu yang asli
dan Melayu yang sudah berbudaya di sangat timur jauh, wong Jawa, mulo Jawa niku dibagi jadi loro. Ono Jawa almariki, ono Jawa almari. Mari-mari mriki-mriki berangkat entong ya. Mriki. Wah niku wong mantuk. Wahire sangune kula kathah rangkat entong kene niku. Wi kuwae ijeh. Saben wulan kula iku ditiliki, saben dina tilik aku nggadak tamu saing Kamboja, saing ngiri kong ngiri berku garane nerangno tulisan apa? Miring kulon iku tengriko sing pencerama iku diladeni sing ngeladeni niku lanang karo wedok ngumpanya coro saiki, ngumpanya zaman saiki. Nah zaman saiki nek ora haram sithik-sithik ora patek pantes nangat nantok iku lurus napa mboten? Tapi kiai wae ngurus tuh haram sithik-sithik apa meneh liyane lho. Wong niku dilateni wong wedok Nyai Mustofa Cina. Tak sawang kok pantes temen Cina iki. Mangger tak sawang sithik bojoku iku melirik la ilaha illallah. Niku Allah. Jadi sampai saat ini niki kula matur apapun yang diberikan oleh Allah, keistimewaan apapun, ini ojo dilalekno. Makna miring niku pokok. Tetap ada pondok itu yang kepengen niku, kepengen jadi wong sing ngerti Quran hadis, ngerti bahasa Arab. Sampai wonge muarape pinter-pinter wong pondok. Neng kon dadi kiai gak iso tak kandhani. Ya mau dadi wong Arab ngoten mawon. Mulih kowe dadi wong Arab Saudi Arabia iku ora bahasa Arab kabeh, nggih napa mboten. Mau kon dadi wong alim gak iso. Dadi saiki pondok dikursus bahasa Arab ben ngerti Quran hadis. Ndak bisa. Wong Quran hadis itu harus menurut apa yang dituntunkan oleh para ulama. Gak bisa mau kursus bahasa Arab ya paling jadi wong Arab kowe. Lah nek wong Arab iku mesti ngalim, wong Saudi iku ra kiai kabeh. Malah wong Saudi iku tukang mangan dam. Nggih to nggih? Mos ana kiai mangan dam. Dam niku maknane wong nek haji diwajibno mbayar apa? Dame wedhus. Ora usah wedhus muwehno wae duwite wong Saudi diampel takanen ya lho. Ndak isa. Sebab Quran ini mukjizat. Mulai Quran itu diturunkan sampai ila yaumil kiamat tetap ini mukjizat. Wong mau ngerteno bahasa Arab belum tentu tahu akan makna Al-Qur'an. Coba siapa pertama kali orang yang menggali kitab suci Al-Qur'an sampai jadi mazhab Abu Hanifah. Abu Hanifah itu seorang sing gak ngerti bahasa napa Arab tapi ngerti makna. Sampai dawuh Imam Syafi'i kullu ahlil ijtihad ayalun li Abi Hanifah. Wong ahli ijtihad keluargane Abi Hanifah. Sebab kawitan sing gawe buka pintu ijtihad adalah Imam sinten Abu Hanifah. Niki Allah. Saiki wong sing ngarang kitab ngilmu nahwu. Imam Sibawi. Jenenge Al-Kitab iku awal kitabin fin nahwi lil Imam Sibawi. Monggo Imam Sibawa iku ora wong Arab dan tidak bisa berbahasa Arab. Mulane kiai-kiai ku akeh sing iso Arab. Mbah Munawar niku jak cara Arab gak iso, kula pun yakin. Tapi gini nek maca kitab kok penak. Ya ta nggih? Jajal golek ning gone wong Saudi cara Arab pinter kon maca kitab abaya bae. Kula tesih eling.
Kula niku dadi wong cita-citane sing enteng-enteng. Entengku moh cita-cita dhuwur. Seneng duwe mantu sing mertuane sing sugih, anake ayu, tur ora patek berat-berat pikirane, niku seneng kula mulai cilik. Dadi mulane kula niku ora seneng omah maning sarang. Sampai kula perabi niku kron dipaksa. Saya tidak punya cita-cita kayak gitu. Kulon hari kota Mekah. Iku ono wong wadon. Rupane ya ora pate ayu. Neng seneng aku lho. Wong seneng iku mesti ayu nih ra ngaten to nggih. Mergo wong pilihan iku kadang dhewe-dhewe seneng dhuwur mergo mentul-mentul ra ngaten nggih. Seneng endek. Mergo kene endek-endek seboke iku sing kang mati. Kulo to Mekah niku ana wong napa tiyang Kelantan. Tiyang Kelantan niku golek mantu sing iso ngimami musala. Sugih cita-citane nek wis sugih duwe mantu iso ngimami dekne dadi makmum. Wah, enak iki tak pikir. Kan enak itu, nggih napa mboten? Nun sampean golek mertua iku enak-enake wong niku mertuane nek seneng kalih napa mantune. Mulane kiai niku senengane ora patek seneng dadi mantune kiai. Sing kalah-kalahan ngoten iki. Mboten ngritik klondo kula niki napa Pak. Klondo-klondo iku ceri napa cerita. Ampun kula pun seneng. Wes pol sing dadi dandang Kiai Kurdi. Kiai Kurdi, Kurdi niku kancane bapak kula. Pun dayai kula niki pun banget senenge Pak Anggal niku. Teko teng ngene Mekah sak anake. Tak sawang ya wis seneng. Ireng-ireng sithik nek wong manis ape apa ora ngono. Wis sawang. Ya. Ya iki pasti cita-cita. Tibane dadak Kiai Kurdi niku gagal. Kuatir netis neni bapak kulo diulai nombong Arab pinteri coro Arab pinteri rakaruan anggreso aku tiga sarapan Gus alhamdulillah iya pak kasih sebuti pak Tayyip aduh kulo ini cita-cita nih saat ini keturutan mantu kulo ini coro Arab pinteri rakaruan lah batin gue nombong Arab gak bisa coro Arab lah bisa omong ya. Apa itu terjadi akhirnya urung sampai 15 dino kroso nek mantu niku bento lho jadi wong iso cara Arab urung mesti pinter tak kandane ya bento ngenes sampai tok Arafah mati sing asli wah repot iki mati aku iki mesti kok nyalati kula lali takdire nyalati mati ku pira lho ra ngerti. Jadi lakon niku ono ae. Jadi kula teng Arafah niku wong padha sibuk, aku bingung karepe. Ape tak kok jatuh aku nek tak kok iki. Ya padha karo Nusantara tak takono lek jatuh aku iki. Wah, akhire bareng wis pegel-pegel tenan, ana wong ngeduk kuburan, tak pengkiri. Kowe iku Islam tak gak? Eh. Muring-muring. Warani wong ora Islam kafir kowe mengkola akhi ya kafir la ana muasgahaka gayani aku kepengin buktene kowe kowe Islam tenan ta ora karemu kowe ngerti piro takbire salat jenazah gak apa-apa dewa alhamdulillah wah. Wah, akhirnya aku harus ngimami tani pas ngepanjen papa terangan itu oke. Niku, niku wiwitan aku nyalat nopo mayat niku tengene Arafah niku perkara mertua gagal. Nggih to nggih lho. Wong akhire kula badhe ing kuaji pun oleh setahun kepengin rabi golek mertua sing kaya ngono iku. Disoneni kali bapak kulo kali mbak kulo wis dino terus dikawin no dipaksa
dipaksa-paksa tak gremeti aku jadi anak terus malah iki Allah gitu oke okay. Jadi ini saat ini kini kulo niku panjen wong kabeh iku sangka kuli kuli nane mulane kuli nane piye kowe ya iku bakale tak kandhani poros derek poro bapak ingkang kawula mulyakaken niki salah setunggalipun hal sing kedah kita terusaken senajan modern boleh sekolah boleh eko iki oleh tapi makna miring makna napa gandul iki syarat mutlak kelestarian keulamaan da iso iku angel ku abi dadi kiai mongkos al ulama warasatul anbiya ulama iku dadi pewarise nabi maknane nabi iku oleh wahyu ulama iku oleh futuh wong ora difutuh angel la futuhah ilahiyah dibuka dene pangeran iki barang sir sir iku kudu ora iso muk pedhot perkara sing dhisik sampai ila yaumil kiamah iki perkara niki makna gandul makna utawi ra'aitu zaidan ningali sapa ingsun zaidan ing zaid gak kena mau terjemah aku melihat zaid kudu sapa ing sun nek wong melayu ra'aitu zaidan melihat olehku zaidan akan zaid oh tuanku oleh artine napa fa'il niki jadi sehingga sebab perkembangan Islam ilmu keislaman tidak disandarkan ngerti bahasa Arab sampai Allah paring bagaimana ulama itu meneruskan memahami Quran dan hadis kabeh ubaline ning Imam Si dan Si Bawe coba mengapa tidak kembali kepada ulama-ulama bangsa Arab mengapa Imam Si Bawe fa mulane wanahu aula awalan ayuk lama idil kalam dunahu layuk lama ini bukan main ini sekarang kitab bangsa Sondhans ini sampai segala apapun kayak gini bilang ngendikane Allah dengan Al-Quran walladzi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzak kihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalim mubin wa utai Allah iku allazi ba'atha sing utus allazi ba'atha fil ummiyin enggal wong-wong sing buta huruf rupane wong Arab rasulan ing utusan minum Nabi Muhammad diutus kepada siapa bangsa Arab bangsa Arab orang yang buta huruf yatlu alaihim dibacakan Quran kepada mereka ning maca Quran tok tidak ada artinya bisa ngerti segala isit ngerti segala wa yuzakihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah dibersihno maknanya orang yang ingin tahu akan ilmu agama sedalam-dalamnya harus dibersihkan untuk duwe sifat takwa maknanya fa innal ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi maknanya wa yuzakihim wa yu'alimuhumul kitab wal hikmah diberi pengertian kitab Quran sing diwaca ayat tok lho sing kitab pengertian wal hikmata dan hikmah akhir apa itu Allah orang mau ikut tok ora ummiin sing dibakas gitu nggih
wa yu'allimuhumul kitaba hima in kanu min qabla fi dhalalin mubin wa akharina lam yalhaqubim wa akharina lan wong sing weneh-weneh maknane yang bukan ummiyin lam yalhaqubim belum sekarang belum ketemu mereka maknane aisyal hakuna bihim jadi orang yang bukan ummi bukan bangsa Arab akan terjadi nanti podo karo ummi artinya sama bahasanya bahasa Arab bangsa Syria asale Asyuri bahasane bangsa Yordan asale bahasane Ibrani Suryani bangsa Mesir Kipti bangsa Irak Babilon bangsa Persia sebagian kidul bahasa Persia mengapa wis ana ayat wa akhirina lam yalhaqu delok engko sak musik Arab ini menjadi Islam bangsa-bangsa yang belum menjadi bangsa Arab akan jadi bangsa Arab Mesir ya takallamu nabil arabiyah Sudan berbahasa Arab sampai sebagian Turki Intokia berbahasa Arab loh wa akharina minum lamma yalhaqu aisa yalhaqu nabiyyin wa wal azizul hakim dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha wallahu bima yu'tihi may yasha wallahu dzul fadlil 'adzim baru setelah itu Allah ngendika masalul ladzina khummilut taurat iku nyindir wong sing gawa taurat maknane wong sing alim lho jadi alim terjadi ana wong alim berkembang sakuse negara-negara yang belum berbahasa Arab jadi negara napa Arab lu sampean delok ana wong sing ora berbahasa Arab ora ngerti Arab mengapa bisa berbahasa Arab mukjizat ini berkata Quran ini sekadung ngendika wa'a kharina minum lamma yalhaku ini mukjizat begitupun sekarang ini aneh delok nyatane piro profesor doktor jebolan sekolah perguruan tinggi tidak bisa jadi kiai upamanya jadi kiai gagal di tengah jalan kan pirang-pirang ono kiai apa mati ora karu-karuan pirang-pirang lah tidak ada jalannya kecuali ini harus dilestarikan makna apa? Makna gandul makna apa? Miring masa ini roba ya roba rupanya wae zaman roba wong roba kok gagal roba gendeng misalkan dari kulo alit ini kapan jaluk kawin gandulan lawan nge kapan duwe anak kok anaknya wis gandulan lawang ini berarti njaluk nopo kawin terus ini ada Joko kok gandulan lawang ini kak Joko gendeng gak enak kayak ngono ini mungkus wayai ngapain ngelamar wayai kata njaluk ngetok no wedang barang awasi kita orang kata toge kue orang iso ngawasi pancing kue ku rapatek duwe akal kadang ya berubah-berubah boleh saya gak rubah piye ora roba ora iso wong saiki kok ora iso cara Inggris kaya kula niki dibane loro kabeh wong kabeh cara Inggris sakniki teng hotel sing gedhe iku bahasa Inggris wong winginane kalih istri kula setahun sing kapungkur niku teng Bahrain hotel gedhe tak jak cara Arab ora gelem kabeh mongko hotel kula kamare peteng sedo peteng-petengan ra dadi apa wong njaluk ora iso ora dilayani ngono ne iku mergo gara-garane ora iso cara Inggris mergo wong Arab iku kapan berbahasa Arab berarti awam tapi nek wis iso ngerti bahasa Inggris berarti orang yang ada peningkatan iki wong Arab koyo ngono lu ape wong Jawa tak kandhani iki Allah poros dhewe
Poros dhewe poro bapak ingkang kawula mulyakaken. Lah sak niki-niki jaman rubah. Rubah. Apa wae gak mau rubah. Kowe dadi kiai, kok golek jakat. Walah. Jaman kula cilik niku bapak kula golek jakat ning Sendang. Lah saiki nyong upamane kowe wis golek jakat, dimoyi wong kowe tak kandhani ya. Umpamane jamane wis ro. Napa? Rubah. Iki rubah kabeh. Jadi pilih itu dirubah. Tapi segala apapun itu menafsiri. Mulanya kiai aku kudu ngerti perkembangan yang sekarang. Tafsir yo kudu mau cocok no. Piye wae. Senajan uang iku umume nganggo takwim serengenge napa rembulan saat ini. Sereng mau sampai kaji wae lali. Kowe tahun kaji tahun kira tahun 50. Lu mestine tahun Hijriah napa tahun 50? Nganggo tahun Hijriah napa 50 bab kaji. Hijriah. Saiki lali. Lali. Hijriah ya kudu. Nggih to nggih? Serenge ya kudu. Gusti Allah niku ngetokno saniki. Kanjeng Nabi ngendika wonten hadis atitu mafatiha khazainil ardi. Aku diparingi dening Allah diparingi kuncine bumi. Kuncine bumi iku teng sinten astane sinten? Astane Kanjeng Nabi. Apapun mulai Kanjeng Nabi ngerubah bangsa Arab jadi wong suge-suge mangan ora kenek kurang 6 on sep berapat nek normal kudu sangang on telung prowolon sedino jadi sangang on luweh jadi sama ini normal nopo abnormal nun hadir tengah ini normal nopo abnormal. Normal jawabe. Nek normal kudu anut Kanjeng Nabi. Anut Kanjeng Nabi nek dahar ora kenek kurang sangang on. Kalau sangang on mawon ping 37 songo ping 3 pinten? 37. Dadi kowe sawulan kudu 37 kilo. Nek ambek tambahane kudu 28 setengah kilo. Iku sing normal. Nek suge sama juga teng kitab-kitab ni, hadis-hadis kitab-kitab. Wong iku nek suge mangane kene sekilo seperapat. Mergo rong mut 6 ping 7 rolas seperapat setengah. Jadi rolas setengah. Jadi sak rong kilo pinen sak kilo pinen seperapat. Mongko wong Jawa niki kurang 8 on. Taman dulu, niku jenenge yo abnormal. Mergo wong Islam iku mangane kudu enak. Jadi ana wong Islam kok mangan ora patek enak, iku jenenge abnormal. Jek ning Quran. Nggih Allah Taala ning Bani Israil wa qul nadkhulu hadhil qaryah wa kulu minha raghadan haitsu syi'tum. Kowe mlebu ning iki negara Republik Indonesia, mangan sing enak, milih sing cocok ilatmu. Lho ngoten niku penak napa mboten penak niku Quran. Apa mu wae Quran iki jajal. Wa kulo mangan kowe kabeh rogo dan sing enak, sing ojo mbok khaisu sikto. Lah mongko kita iki gak. Nggih. Iwa wae disuwir-suwir kaya ngono. Manakip wong pitik sicok dipangan wong pira? Pitu. Lah kok gak melarat iku ketemu pirang perkara. Jadi ini yang harus kita bener-bener kita rasakno. Wong kaji niku sugih napa pekir? Sugih apa pekir?
Lu ono wong sugih kok ngliwet iku ketemu pirang perkara. Sesuk dulu kaji-kaji ku ngliwet kabeh. Iku pramuka berkhemah ta piye? Nggih to nggih. Wani wong kaji niku delok to ning restoran Arab. Restoran Arab niku kapan pite siji dipangan wong loro. Lung pite siji kok ditangan wong pitu disuwir-suwir jere soto Lamongan. Wonten apa mboten Pak ngoten niku. Kula mboten ngerti Pak Camat kira-kira mawon niku. Jadi Islam Kanjeng Nabi merubah ini. Mongko wong Islam niku wong Arab dijajah. Lor dijajah Romawi, kidul dijajah Ethiopia, wetan dijajah Persia. Kanjeng Nabi semuanya bangsa Arab dibebas. Terus enak-enakan likfiak lil fakir mudun sama ndelok walil mutawasid mudun wanisun walil ghani biye muddani. Mila saya ini kanjeng Nabi ngendika dawe kanjeng Nabi waktu itu mafatiha khazainil ardi, kunci ini bumi ini tanganku, saya mampu nyugeh wong Arab sing asale pedomane wong Arab al aqwiya yaquluna dhu'afa, siapa yang sugih sing kuat makan orang yang lemah, merampas bandane wong sing sengsara. Niki Allah dirubah dening Nabi. Lah sak niki niki Kanjeng Nabi ku wis rong 700 ping pindho. Allah iku gawe kapan ana 700 tahun mesti rubah dunia niki. Kanjeng Nabi diutus wong Arab mulya-mulya mu 700 tahun. 700 tahun wong Turki. Sakniki 1400 luwih. Sing mulya sapa? Ya kadhane sakniki niki. Tapi zaman sing kados ngeten iki bisa buat contoh. Dienggo contoh iso. Quran niku zaman saiki luwe ketok dibanding Quran zaman biyen. Saiki ketok jengkel. Dawuh Allah Taala, sanurihim ayatina fil afaq. Bakal tak ketokno ayat-ayatku. Isi Al-Qur'an kandungan Al-Qur'an iku ketok. Saiki Allah ngendikana Al-Qur'an awalam yarau anna na'til arda nangkusuha min atrafiha. Apa to ora ngenengno akeh saiki ketok di zaman teknologi modern iki. Aku yen aku gedhekno agama Islam anna na'til arda ay anna na'til Islam fil ardi. Islam iki tak gedhekno ning bumi nangkusuha min atrafiha sing ora iseng tak kurangi sithik-sithik. Coba saat ini, bareng modern kau yang ini kita jajal Amerika, biyenora ono Islam, saiki ono, London ono, negara-negara barat saiki ono Islam. Jadi kita ono jeneng Allah, wong barat, niku nek melancong nginep tenggene rumah tangga, nopo teng hotel, Singapura, hotel. Ketok saat ini jajah sama nangan-nangan Mekah ini saat ini Masjidil Haram kanan kiri ini hotel sampai tolong kelo patang kelo gak ada kaji Amerika ini luar hotel gak ada kaji London ini luar hotel hotel ini wong barat sing akeh lah kaji Senori orang ini hotel melaku tahora kue tangan dan ini niki Allah li anna na'til arwa nangkusuha min atrafiha. Lu senajan zaman teknologi modern iku wong Islam koyok ngene wangune tapi Islamnya tambah gede dimanapun saat ini Islam tambah gede kono tambah gede
Wong kene wae ketok. Sampeyan delok kidule. Leran niku biyen nek ana wong salat glis mati tak kandhani. Sampai saniki munggah. Kula jaman tahun 48. 49 niku keliling antarane Nganjuk Bojonegoro Madiun. Mlaku sikil. Kula selawase urip pisan tok niku gak sembayang. Mergo arah-arah semuanya gak ada orang sembahyang tapi sembahyang Dewi kok gak enak loh. Saat ini kula tinggali sembahyang kape. Mulai ini kula angen-angen Indonesia niki aneh aneh leung saikiku ya Allah saiki diparingi sirine pertanian pertanian rugi kok iki ora enak kok ning kabeh saiki gak ana sing mangan jagung nggih napa mboten Pak setahun muput nganggo jagung napa beras terus wong niku umume lemu kabeh napa wonten sing kuru lemu kabeh aneh menen wis ndelok negara kula niku jaman Pak Harto niku dadi MPR terus mawon Pak Harto niku biyen kula sekseni utang separo pajak separo saiki ora iso utang malah bayar nopo bayar nopo utang lu wis bayar utang bangun isih tetep kula ningali Juanda nek lapangan nopo terminal kapal udara Juanda dibangun koyo ngono apike kula tingali teng Bangilan diambakno ratane lagi iki nggih napa mboten Pak mulai Nabi Adam lagi iki nggih napa mboten monggo ora ana utange malah bayar napa utang yo wong sing marani gutane wedok niki niki terus kiai ra ngaten to nggih mboten niku iki Allah niki semanangan-nangan. Jadi saat ini gini ku pirang-pirang barang sing luar daripada diangen-angen. Lah nek empun diangen-angen gini yo nek mati kok koyo ngene penggawean angel. Gini apa mboten Pak? Angel apa gampang saat ini? Angel. Saja ana lowongan 50 pegawai negeri PNS sing nglamar ewon. Gini apa mboten Pak? Sing angel. Niki Allah ning nyatane mangan kabeh. Terus derek niki kula nek pun kula angen-angen kula iki sing wis tuwa, umur kula umur 80. Wong salat rame iku lagi iki. Saman delok teng banyu urip ana Jumat tak lagi saat iki niki rame. Nggih napa mboten? Dadi wong salat kula niku menangi jaman biyen polisi ku ape salat ngenteni pensiun niku biyen lha saniki jajal mulai mapol bes markas luwih besar mapolda mapolwil sampai ning kecamatan ana musol niki wong kula ajeng bangun musola ning gundi duit kula ini pos polisi niku napa pos polisi niku wah polisi-polisi pada seneng mergo akeh sing sem napa sem sembayang niki sak niki niki kira-kira niku kula niku nek pun angen-angen kali bapak kula mbah kula sing wis mati iki apa saiki iki meh tok wayahe enak apa piye pergi dawuh mbah kula dawuh bapak kula niku nek ngendika engko tuke gemah ripah lo jinawe wong Jawa iki nek wis sing wong Islam kabeh gelem padha ngaup ana ing masjid. Perawo terakhir niki wis jam 12 kok kondorangan to nggih nggih. Wong Islam iku kuncine kuncine donya ni wong Islam. Semanangan-nangan wong Arab iku dikei minyak tanah sing luweh 70%
liane mau bangsa tolong pula rung pula persen. Saya ini bangsa Indonesia ini jajal wayah ini kantun wayah yang ngoten mawon taman tiali bangsa Indonesia ini gak enek sing diparingi dening Allah keistimewaan yang tidak diberikan kepada orang yang lain. Istimewane duwe kelopo sawit sampean delok gak enek wong di kelopo sawit liyane Indonesia lu gini kok urung iso enak niki saiki ketok niki moko wong butuh bahan-bahan lemak satu-satunya bahan lemak saiki wis ora patek ana poan saiki kelapa napa sawit niki karek nunggu gini kok orang dan tuk-tuk sementing hal ini bloro Bojonegoro kimpleng-kimpleng minyak tanah ini ning gini kadang dibur kok iso kobong lho dadang ini karek nunggu. Jadi kita harus berpikir bangsa ini sudah kayak diambang pintu kemakmuran tapi mengapa tidak bisa makmur. Neng mau arani oleh iso makmur saiki luwe enak wong wadon biyen niku tangane mesti ngapal ngene pembenten apa meneh wong senori kok cekelane napa alu ono sing ngangge alu saniki blas terus saniki monggo saniki berpikir saniki mergi kathah saniki sing lali makno gandul lali lali napa mboten lali. Saat ini Gusti Allah ngendika wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turyam wallahu ta'ala iku yaqbidu ngegem ngerti ini apa makna ini wa yabsutu ngerti ini yaqbidu ini ku makna ini apa ngegem apa yang di ngegem kali ngerti saya pun di nun eh saya yang ngegem. Biasanya sing ngeten iki wong bakhil napa wong lomo. Wallahu ta'ala ku yakbidu bakhili. Jadi wong kena dibakhili Allah. Lung mergawe kaya ngono rekasane, mangan wae kok kangelan. Onten napa mboten, Pak? Ku jenenge yakbidu. Wa ya basutu lan beber. Lho klawe-klawe kaya ngono wae mangane enak. Ning dinggon nek turu yo ning hotel bareng dek niku turu ae kok ngamping-ngamping ning gone latare wong wonten apa mboten Pak niki yak bidu wayap sutu nah niki sama nangen-nangen agama Islam niki sedaya ing dalem peribadatan niki ngangge srengenge napa ngangge rembulan nun sawal ngeten iki srengenge napa rembulan bodo besar rembulan napa srengenge rembulan ning nek kowe nyambut gawe ngangge srengenge napa rembulan srengenge la yang bidu niku ngeten yap sutu niku ngeten lho niku nek empun didelok zaman modern oleh pas rezeki ku ijeh nek ijeh wong gelem gunakno rembulan jajal nek wis gak ono wong kaji mesti rezeki entek ora ono wong salat mesti entek salat iki nangge srengenge napa rembulan rembulan ya srengenge neng sebagian rembulan lah rembulan yang ngeten nek srengenge ngeten rumana niki kok ngene mergo srengenge niku hitungane delok mentol delok ndi sing napa lekok niki siji loro telu papat sing mentol pinten iki sekawan sing lekok siji loro telu nek diitung Januari 31 Februari lekok gak kena 31 koyo Maret mendhuwur 31 April niki nah gini iya tak ya lainnya kue ngelak ini papat saya ini jelak wae tahun saya mu 2000 bintang ini 2008 jadi para papat kapan entek
Februari ini sangat likur. Nek kapan orang tek Februari ini pinten likur ngegini. Tapi sama yang ada orang bulan ngeten. Ngeten ini beber nama bata ini. Gowo rezeki. Mergo poso iku hitungane nek beber ngeten. Keinginane posane Kemis. Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Inginane poso dina napa? Senin. Sumben kare ngitung mawon. Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat. Dadi sunda ini pasane dina napa? Jumat. Lu penake koyo ngene. Beber. Iki wis iki ngelmu kuno mawon wis ora sama macam-macam gitu nggih. Nggih. Lah nek kowe riyo besar iku didelok pasane. Kawitane poso Senin, besok besar ya dina napa? Senin. Mergo ngalamati wong nek gelem poso kabeh besar iku iso kurban. Mulane gene kok ora iso kurban mergo pasane ora patek tenan. Ngeten. Pas nopo mboten niki? Pas nopo mboten pas niki? Pas. Oh. Dudu kare ngitung mawon. Kinginane Kemis, kok hitung Kemis Jumat tuwa Senin. Wah, poso Senin mawon aku. Saiki Senin hitung Senin Selasa Rebo Kemis Jumat. Lho penake. Sumben rong taun Jumat tuwa Senin Selasa. Lho kare ngene penake koyo ngene niki. Niki driji pinten niki? Lima. Iki Allah gawe. Jadi asal ijono Islam, Allah nurunno rezeki. Asal ijono wong kaji, Allah nurunno rezeki. Titeni nek wis gak ana wong Islam, sumpet rezeki niki. Jadi kowe kapan dino kiamat nek wis ora ana wong Islam? Mergo sumpet. Dawuhe Kanjeng Nabi, engko nek wis sumpet rezeki ngalamate sak wedhus sak ndase wedhus serupa beras luwih larang timbang sak ndase wedhus rupa napa emas. Niki lha sekarang iki mulai rubah koyo ngene iki sampean berpikir ya harus rubah segala rubah iko iki rubah biyen kiai ning ngene kitab takrib iku sing diwajibno zakat mas soko nakden saiki sing wajib zakat yo soko nakden saiki wong wis gak dinggo gitu nggih wajib zakat saiki yo duwe napa ker duwe napa kertas lah duit kertas iso ana hawalanil khol yo isi te ngerti sing konkret nek dititipno ning bang lah nitip nol neng bangmu haram haram sitik ojo kok nitip nol duwe wong kaji wae mau titip nol neng bang tau jipson nol neng kiai malah entek gino pembatan leres nol pembatan ini. Dan ini harus kita tahu segala bab Kanjeng Nabi piyambak ngendiko min asyaratis sa'ah ngalamati kiamat iku Allah tunalul ma'isya illa bil masih woi soleh enak iku nek rodok maksiat sithik-sithik ra ngaten to nggih lho ngapa pilihan kok asli lha taala dadi apik gak dadi apik ora sido dadi tak kandhane kowe tak kandhane nggih lho mboten bani pas lho mboten iki pas mila saya menika niki kula suwun ana ing zaman sing kaya ngene iku saiki aja kok harap iku to harap moh ya mbah kok sik ya kok sik lan kok sik ngono ya ngono nek gak ngono ora ngono to nggih dawuh Allah wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim kandhane wong mukmin kapan petuk wong wedok kudu merem wajib nombor mboten merem niki wajib ana supir ngarepe ana wedok merem nabrak napa mboten ta niki nabrak napa mboten niki nabrak ha dadi niki kula matur dadi saiki bab haram bab halal iku saiki nyerembet halal haram sithik-sithik
nek darurat ya piye meneh, nek ngono ya ngono, nek aja ngono. Paham napa mboten iki? Iya to nggih? Wong pancen ngono piye, wong kaji wae ya rada haram kok. Mustara ning bang iku dimenengno napa dirantenno? Lur. Heh? Heh? Dirantenno. Lah kok piye saiki? Apa mustara ning ndi? Mustorno liane bang entek mau orang goni dia nama bang ini gitu. Jadi saat ini hal-hal sing koyok ini niki. Jadi upamane saat niki kue maham peke sing wajib dagangan ikut tijaro, tijaro ikut tak kelibul mal mulak malik duit. Dise mulak malik ni kulak bar kulak dia dol. Tapi ya Indomaret gua ora tau kulaan dijoki terus mawon kulaan apa dodol terus niku dodol terus ora taklim aku ngedol tok ora wajib zakat gendeng kowe tak kandhani ya lho wong sugih ora wajib zakat. Sing tak kelibul mal iku sing tenan mongko pedagang sing numpak sepeda ontel ning ngarepe pasar gelar klo. So iku kira-kira kulaan napa dijoki? Hah? Kulaan mau joki ya entek ngejoki wong kaya ngono-ngono iku ngene apa mboten? Jadi tak kelibul mal iku maknane kulak bar kulak taat dol. Monggo sakniki iki sing kulaan iku ora ana dijoki. Joki niki jenenge menanam napa? Modal. Sing dodol ngedol terus. Muaran ora wajib zakat. Napa definisi zakat? Tukhadhu min aghniyaim wa turaddu ila fuqaraihim. Wong sing sugih umuk jupuk duwite sebagian diwene wong fakir miskin. Mongko wong duwe dagangan gedhe sing dijoki luweh sugih tinimbang sing bakul kulaan ning ngarep pasar nggawa napa kloso. Niki terus tengkri-ngkri niki kudu ngerti. Niki Allah Subhanahu wa taala. Piro sing menika niki mawon wis jam 12 luweh kula matur pun meh kali jam niki nggih to nggih. Mugi-mugi kita walikum manfaatono. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا والفرد من فرج وفرح وسرورا وعلى البصر وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا هادي المهتدين ويا مضل الضالين اهدنا ولا تضلنا واجعلنا هادين مهتدين ولا تجعلنا ضالين مضلين واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما والافتراق بعد هذا افتراقا معصوما ولا تجعلنا أحد بعد منا مطرودا ولا مخروما. اللهم تقبل منا يا إلهنا يا الله ما تجمعنا في هذا المجمع وما تخفلنا في هذا المخفل. وطي الله تقبل منا ما تنرأنا مما يتسر من القرآن وما هللنا وما كبرنا وما سبحنا وما صلينا. اجعل ثواب ذلك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة لروح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإرواح الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا إلى روح يا الله من يا الله لأجله تجمعنا كي منوار وأولاده يا الله وجميع ذريته يا الله يا الله الذين لحقوا به يا إلهنا يا الله
ij'al sawaba dzalika lahum lahum walil aba wal ummahat wal masyayikh ya ilahana wa jami'i Allah ahli al-qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin minat irfa' lahum ad-darajat wa kaffir anhum as-sayyi'at wa da'if lahum al-ujur wa hasanat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati rabbana akhtim lana minka bi khair ya arhamar rahimin warhamna ya ilana binaili husnil hitam wal fawza bil jannati ya Allah ma'azil ma'azabil jalal wal ikram bi rahmatika ya aziz ya ghafar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar.